iki anak bar iki elek. Dulu Pak. Ini ya mati ya. Dulu Pak. Hah? Dulu saya. Mati kopene. Sarep iki menang-menang mudeng apa ora? Hah? Gangge-gangge. Wedokne ora le. Ini bisa terus niku. Beres.
nanti akan dimulai kembali setelah sholat asar. Bagi para penonton jangan pulang terlebih dahulu, nanti akan dimulai kembali setelah sholat asar. Bagi yang mau jajan-jajan Kabeh dikuyan. Ya lagi anak baru ya lek. Dulu kan, Pak? Ini ya mati ya. Dulu lah. Hah? Dulu saya. Mati ini. Sarep iki menang-menang mudeng ora? Hah? Gangge-gangge. Ini doknya ora le. Ini bisa terus niku. Dok. Dok. Dok ini doknya apa sih? Ada nono, Mbak. Semangat bola lewat. Parah orang semangat. Dok. Niki. Ini ngapa perizinan ini? Ayo ke sini. Satu sampai jagungan. Kok? Ngono kupingnya dijebel. Itu nggone jujur elek kok. Iki elek-elek. Ora kuat, kok remote sampai. Yo ini sosok ora bari iki jopo.
jatuh lagi oke. Hah? Pengen apa? Oke. Untuk yang saya itu kan. Apa deh? Itu kan tidak puh. Iya, ada ngene-ngene. Đang ngọc quá tại là kê yang omongan rồi chị sẽ hati-hati ya. Nggih. Apa itu beliau kan? Nggih. Hati-hati. Nggih. Saat tetap tuh bisa ngomong. Nggih. Udah mulai repot. Mangan baik. Lagi manis kedulan apa? Wong ki lho ngono. Kuwi rujak kuwi mahal aja lho ya. Saya kaoyan. Satunya kok gak? Lo ngopo? Ngenteni opo? Ngenteni udan. Seneng ora udan-udan keceh wae kok. Apa jalune we? Mangan ae mesti ora gelem. Bang, Panganan. Pangangan dhewe. Kowe rabu urung le? Iki Tapi pembido yo. ndeng bang. Arep. Merpatku kelilipan Arep ana begitu. Anakmu wis do budik ta mbok jek wae. Ada ono, Mas. Ya ponakane ono dikandani budik tok jek. Kan rene, Pak. Arep. Arene sik. Kandhane. Kandhane kan kandhane penyok wong tuane ra gede. Diceloni. Alah. Nggo doprok-prok penak kok. Somo? Arep iki celane somo wae, Mas. Sopo wae. Ya. Ganti jenenge. Kapian kesenengan Lho, somo. Somo. Pokoknya nanti jelek, jenengmu sopo. Ini masih. Iki sambutan. Iya sik. Cilik mlekita. Lagi di sana. Mati urip. Bisa. Do kandhane to. Jenengmu diganti somo wae. Kemarin sana, Pak. Somo apa? Kemarin sana. Maksa iki Elek. jingkulan sikile. Iki ngopo nek kono? Iki tak kon numpaki. Nonton nih, Pak. Nonton apa? Wayang penyanyi. Penyanyi wis dana barang yo ngincer penyanyi wae ya, Rok. Kaya dodong, kandhane ono, Mas. Yo ora oleh. Ora oleh anu nyanyi. Dolanamu dari iki diganggas kae ora turu dolanan apa iki ngopo? Lah kowe iki unak ngono kuwi kok. Kae sok glek barang kae cangkeme yo umak umi nek. Ora gelem tuku njaluk wae wong tuwek ya ya nek. Iki wae iki lho. Kamu nolong iki kok. Iki wae iki. Nolong. Kowe dene kene nek. Turune kan yang kuyung. Kuyunge apa to? Lawak lho. Hah? Iki wong Jawa darah apa Jawani kabeh. Kae gur badok wae kae. Dene mangan ora enek, nyambet gas ora jodak. Karno prekak-pring gulu ki ngopo nek iki ora kenek. Nggih. Ini ono. Yen mawang iki tak kon dadan. Raine ora bagus, ora dadak. Welek. Sare Barno, jenengmu sapa le? Prasetyo. Ompong, Mbah, dene, Mbah. Ompong, bandar. Perbone nek raimu kuwi. Wes kabeh, Bos. Hah? Lamun lu piye? Ono Mas. Dodong iki kandhane ora mudah. Oh iya toko Mas itu dialeni. Arep ikut bulan. Seneng kok amben aku ngono ta iki. Susah bendina meneh seneng bendina. Anak bojone iki yo dipikir kaya rezeki. Dapat terabi ya. Apa, Jo? Kowe mulai wae aku. Hah? Ini main sapa?
Ayang jabel. Ya mengamuk ya. Terus jabel kan, terus jabel kok bener. Jabel apa jabelan? Kamu jawab piye? Carane apa wae? Arep. Lah jawab piye jenenge sapa? Kupinge do krungu ora? Ayang jabel. Ya mung sebalik mampir. Kleru jeneng sasae wae. Kamu mriki ora Kayak kerja omongan kayak lalen anakmu kayak. Iya toh. Kayak medok wae. terus tangan iku nomor napa? Bisa paspor nomor nah. Pas ora nomor iki. Iki ora gelem tuku. Diurutke ra kon ngobah ya ora gelem tuku. Semono Pak. Sambate ngalu ora kabeh. Bebek kok diundane unane gede. Jalur nomor. Jumatan roh. Lah sampe ku pisan lho. Yo ora oleh. Kira nek kancan Mana nek 6 Islam nek 5 to. Ha iya. Iki dunduk mau to, Jo? Iki gua wis tuwek. Ambeyen niku. Tinggo, menteng mungkin lo tambah maju. Iki dolanan ora. Kentane opo nah? salat mantu. Jajan apa ngombe. Lah kowe ora jajan kok perintah wae. Takon jajan Anak-anakmu jare golek duit ndi? iki nggih ora. Sore sarune ndi? Karno ndi? Nggih, Mas. Gak wae. Iki nek dolanan iki jajan sing elek. Wis elek ora apa-apa. Aja kae bagus ning ketok elek. Iki yo pintal. Cangkem nggo rumahmu elek kebukane kene. Sejelipung. Mungkin gak tau cek rumah sama. Penteng mawon gendek. Taune medok, taune demenan. Ah, Temenan iki. Ngono kok punya dendeng. anak tuang metu ki ndi? Lawani rene, dibengi bar konangan kok. Umat, iki dituweke kandhane anakmu dodo iki ngandhane ra iso, malah melu nglakoni kok ngandhane. Lah kuwi ora usah dikandhani kowe iki kok. Kuwi obatke wong, Cangkem gablek wis separah. kowe cangkeme yo gambleh. Ya mangan wae. Tenangan apa? Es krim. Es krim apa to? Aja kan lho niku. Ini dikai pak iki. Ampun. Jagungan iki wedang, sanem ora rumasan bareng tuwek. Panganan. Dapat dulu ya mbok pangane kok meneng ora gemeng wae kok. Ayo, apa ini? Sajan urung. Arep nyambut gawe arep mau jajan ki. Meneng ae alus sakmu ae. Kenapa ya rambut ngono? Abel nanti kok ke tengah abel sing ono. Bang, abel celuki. Jarane kurang, no. Amat bagi, bodo warno. Aku leren, bleng kare. Nyel. Rene berdikai purne do gelem-gelem iki dapet iki dodo. Oh, ngene kemil wae kok. Ngirit. Lap yang. Kalau ngumpul kira sih wong wedok eno harno. Yo.
Kuping ini pengen orang dan saya bisa. Telung ngongkong ya. Ayo, nanti. Ayo. Kowe kan selamat. Ayo Bu.